landep dengkul. Panglimbang 5 menit kapetik saka Injil Matius bab 11 ayat 20 tekan ayat 24. Tembung landep dengkul asring kapigunakake kanggo ngarani wong kang angel mangerti mring prastawa, kahanan, pamrayoga, pitutur inggo piwulangi lian. Wong malang kanthi clekit ngarani wong kaya ngene iki minangka wong kang cengoh. Dene wong yujo sakiwa lan sakiwa tengene ngarani minangka wong pekok. Aku nggambarake wong-wong kang manggon ing kutha-kutha kang kaipat-ipati dening Gusti Yesus dina iki minangka wong-wong kang landhep dengkul, cengoh, pekok. Wong-wong iki ora sumurup gustine kang rawuh sanja ing satengahing wong-wong iku. Lah kok bisa? Bisa wae. Sawetara panduga bisa kaajokake ing kene. Sepisan, wong-wong iki sajake amung ndeleng prastawa-prastawa Gusti Yesus minangka prakara lumrah kang ora kudu antuk kawigaten sacara luwih. Mbok menawa wong-wong iki malah madhakake pangeram-ram dalam Gusti karo prastawa sulap kang uga asring dumadi ing daerah kuno. Kamangka satemene prastawa pangeram-ram dalam Gusti mengku kersa minangka pratandha menawa kratoning swarga wis rawuh. Wong-wong mau ora gelem sinau marang paraga-paraga agung utawa prastawa-prastawa mirunggan wektu kepungkur mligine kang kamot ing kitab suci kang mecakake ane Sang Mesias kang bakal rawuh ndadekake sakabehe becik kanthi srana yasa pangiram-miram. Kapindho, bisa wae wong-wong mau ngremehake Gusti Yesus uga para murid kang sacara derajat amung sawijining guru kang ora cetha dangkani. Katelu, saumpama ketuk ing rasa gumun, sajake rasa gumun mau gage ilang, kasilep dening pamikiran-pamikiran liya kang mbok menawa kaanggep luwih penting. Umpamane wae, pamikiran kanggo golek kaya lan golek kamisuran. Pengalaman-pengalaman bab Gusti Yesus amung kandhek ing tata lair, ora ketuk ing rasa pangrasa lan ati. Tundhone wong-wong mau ora bisa ndudut panemu sapa satemene Gusti Yesus kang makaping-kaping yasa pangeram-ram ing kutane. Wong-wong mau ora kadudut kanggo martobat lan dandan-dandan diri alias nampik Gusti sarta warta kaslametane. Prostresno PLM Kiasih. Saka wawasan dina iki, awake dhewe bisa ndudut piwulang bab wigatine darbi pangrasa kang landhep. Landheping pangrasa utawa panggraita dumadi liwat pangasah lan pangolah saben dina, kepara saben wektu liwat panglimbang kang dumadi mring meditasi, kontemplasi, sembayang, adorasi lan sak piturute. Jroning prastawa lan prakara Gusti Yesus rawuh sapa aruh sarta medharake karsa lan karya kaslametan dalem. Luwih saka iku, awake dhewe uga tinimbalan ngrasuk sipat andhap asor. Aja nganti awake dhewe antuk supata marga ora landhep panggraita sarta ora andhap asor mring karsa lan rawuh dalem Gusti. Suwawi sami munjuk. Kunjung asma dalam yang Rama so yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus, mugi kaampunan kawula ingkang landhep dengkul panggraita ing rawuh karsa lan karya dalem ing prastawa padintenan kawula. Mugi linurna yang Rama yang Putra tuwin yang Roh Suci kados ing mlebuka samangka sarta salami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalam yang Rama so yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin.